wonten timbalamu ingkang adhawuh sinuwun. Marmane Kyai Semar dak timbali iki ana bab ingkang magepokan lan praja Ngastina iki Kyai. Ngrembak bab negari kok Semar. Sing didhawuhi mirengke. Mbok para narapraja napa Kang Putra nika ditimbali. Mengko dhisik. Malah para narapraja lan para putra aja nyumurupi luwih dhisik Kyai. Ketingalipun kok Radi Wigata sanget. Niku gek babagan napa lho? Persajan wae Kyai. Dina iki ingsun wis kepengin bakal lengser ke Prabon. Oh jenenge kaget kaya mesokur. Engko nek ora bareng kok darani rombongan. Kowe iki senengane nek bareng malah diuring-uring. Kowe do krungu apa ora? Sinuwun Prabu Abiyasa bakal lengser ke Prabon. Ki kepiye? Kowe iki do ngerti ya ngono. Sak ora-orane kowe iki ya klebu Panakawan, tekse melu mangerteni babagan kahananing negara Ngastina. Coba to. Ngastina ki kurang apa? Ayem tentrem ora eneng apa-apa. Lah kok malah panjenengane Kang Sinuwun lengser ke Prabon, Ger. Iki arep eneng lelakon kepiye to, Le? Mbok prayogane sampean ki miterang to, Mo. Mangke rumiyin. Peremban. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Ya piye, Kyai? Dasare napa? Kok sinuwun daya-daya lengser ke Prabon? Wong nyatanipun negari Ngastina gemah, ripah, jinawi. Kamulane tumata tur tentrem raharja. Boten to, sinuwun? Janjane enten napa? Kula niki menan paringi dawuh Kyai Badranaya. Andadekna sumurupmu ya Kyai. Ingsun jumeneng ratu iku mau rak mung nglegani kersane Sumargi Kanjeng Ibu Dewi Durgandini. Ibarate aku mung lungguhi klasa gumelar. Werdine negara Ngastina iki aku ora yasa, ora melu kangelan. Sepisan kuwi kaping pindhone aku Palakrama wae karo putri-putri boyongan saka negara Kasipura. Kuwi wae dek semono. Sing leboni sayembara Kakang Citranggada, sing perang ya Kakang Citranggada. Dadi garwaku Yayi Dewi Ambika lan Yayi Dewi Ambalika. Ya ambiki iku garwa triman. Paringane Suwargi Kakang Citranggada. Coba to penggaliyen Kyai. Ing atase kamulyan semono gedene kok aku ora rumagang gawe apa-apa. Ing mangka Yai ana tetembungan wong yen kepingin mulya kudu wani mbedah praja boyong putri. Ing mangka lalakon kuwi ora tak sandang babar pisan. Kudu rungokno kupingmu cah. Para Mas Bayi. Anak-anakku kuwi. Coba kurangane apa sinuwun Prabu Abiyasa kuwi? Rak nemu kamukten kamulyan tur dasare ya wis peputra. Ning jebulane penggalihe iki ora bagya mulya. Jumeneng ratu mongko wis duwe putra. Negarane ya ayem tentrem. Kok penggalihe mesti ora trima. Sing dipenggalihke aku iki duwe negara biyen aku ki ora kangelan aku ki ora yasa. Aja wae ora tak karepake bojo mung triman. Ora piye kuwi? Mongko netepi tembung wong ki nek kepengin bakal mulya wani bedah kutha Boyong Kere. Boyong putri nyuk. Ngono. Mongko nyatane ku ora disandang karo sinuwun Prabu Abiyasa. Kok semono penggalihe Sang Prabu?
Sinuwun. Menawi saking pemanggih kula janipun mboten napa-napa pendaniku pun nampi kanugrahan pemanggih kula panjenengan pun mulyake negara Ngastina. Dina niku pun ayem tentrem. Lah kok paduka sinuwun ngendika iki kados mekaten. Wis karben Kyai. Jalaran ingsun mung tansah gawang-gawang eling dawuh pangandikane sawargi Kanjeng Ibu Durgandini Dek Rikala Semana. Sarta pengendikane Kanjeng Prabu Sentanu persasat nganti tekan dina iki penggalihku durung bisa lali Kyai Semar kula timbalana bendaramu katrune pisan Dastarata Pandhu dalasan Widura kenen ngadhep ana ngarsaning ingsun nggih kula estakaken nanging wanti-wanti kowe aja matur yen to ingsun bakal lengser ke Prabon lho. Nggih mboten kula estakaken dawuh paduka. Sinuwun. Sing manah kula Kanjeng Rama dene paduka Rama Prabu kepareng nimbali kaliyan kula pun Dastarastra Rama semanten ugi kula Rama ingkang putra Pandhu Jumadong dawuh inggih Rama kula ingkang putra pun Widura Jumadong dawuh Kanjeng Rama putraning ingsun nggih pisan Dastarata Pandhu sarta sira Widura sumurupa sira iku mau wis akhir diwasa. Wis patut kalamunta mengku wanodya. Sira ingsun dawuhi sambut silaning akrama. Sumrupa iki Praja Mandura ana sayembara pinilih nanging sira Pandhu kang sun utus lumawat marang Praja Mandura. Mekaten Kanjeng Rama. Iya Kanjeng Rama. Menawi saking pemanggih kula nama sampun trep menawi Yayi Pandhu ingkang bidal lan malihipun kula sampun trimah Rama upamiya kula selaminipun boten dipun ladosi putri inggih mboten menapa-menapa. Lan maripun sinten Rama? Wanita ingkang purun ladosi kaliyan kula. Kula Dastarastra nanging ora kena semono nggih Dastarata. Manungsa kuwi judune ya manungsa. Wis Pandhu, sira budhal. Kantinen Panakawan kawula nuwun inggih Kanjeng Rama mboten langkung. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Iya, Pak Prangga Puja Raharja mrih widodol lebda ing karya.
Kang Mas Pambayut. Kula nyuwun pamit minangka sulih sarira paduka. Oh, adikku Di, yo Pandu. Semono bektimu marang pun Kakang. Yo tak dongake antuk karya Yayi. Yang pantara ratri amung cetha pukulun tanuriwan kaek similaka kang cundha mane prasasat arageng ulun angsu mungguing padanto Prabu kacarita lepas lampahi Sang Binagus putra Ngastina majani Sang Prabu wiyasa nenggih Raden Pandu kadhiraken Sang Jropat para Panakawan ciptane galih lebeti sayembara pilih mring Praja Mandura rikala semanten negari Mandura wonten sayembara pilih ingkang ginelar kusumaning ayu Dewi Kunti Talibrata amung rikala semana sayembara pilih wis kapupu putra Narendra Mandaraka ingkang mimpang putra Mandaraka majani Sang Prabu Mandrapati ingkang kekasih Raden Narasoma.
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Narasoma nuwun wonten timbalan ingkang kadhawuh sinuwun. Beja kemayangan nggir. Dene jeneng sira. Dina iki wis pinilih lawan putraku si Kunti Talibrata tibaning pamilih jebul marang jeneng sira. Tekse ya ora kleru. Narasoma sira iku mau putra Narendra Mandara Katmajane Yayi Prabu Mandrapati. Dadi upamane yen to sira bakal mengku kelawan putraku si Kunti Talibrata wis jeneng trep. Kawula nuwun inggih. Kanjeng sinuwun. Ambuk bilih. Yayi Kunti pun dados krenteking manah lair terus sing batos semanten ugi kula inggih. Lair batos kula inggih namung dumateng Yayi Kunti Talibrata. Ya Kunti wonten dawuh Rama. Dadi cethane mono kowe ya wis srek rasane atimu. Yen to tibaning pamilih marang si Narasoma. Kawula nuwun inggih kasinggihan dawuh Paduka Rama. Ya syukur yen to pancen ngono. Basudewa kula wonten timbalan iki kadhawuh. Arya Prabu kula wonten dawuh Rama. Ugrasena wonten dawuh Rama. Dina iki areh ning sayembara wis kapupu dening Putra Mandaraka. Ora suwe maneh pahargyan temanten bakal tak wujudi. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Teja Sulaksana tejane kang tembe prapta. Ing ngarsa paran kang sinedya wuri ngendi kang pinangka tigas kawuryan. Sapa sinebating wewangi Raden? Duh sinuwun. Kegununganing Praja Mandura kula wingking saking Praja Ngastinapura. Putranipun Kanjeng Rama Prabu Kresna Dipayana. Ingkang sudi mastani nami kula pun Pandhu. Kowe lah dalah.
Jebul sira Pandhu putra sinuwun Prabu Abiyasa ing Ngastina. Banjur ana wigati apa? Raden, sajak sumengka pengawak Bajra sinuwun. Mugi andadosna ing kauningan menggah sowan kula menika ingkang sepisan ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula. Ing angka kalih kinan ngaturaken puji raharja saking Kanjeng Rama Prabu ing Astina. Kunjuk paduka sinuwun Mandura dene ndungkap ingkang triwigati. Sowan kula menika nedya nglebeti sayembara pinilih sinuwun. Nggih, anak Mas. Segedhe pangapuramu ya Gus. Randhat lakumu. Kasep tekamu. Iki wis rampung. Sayembara pinilih wis kapupu putra Narendra Mandura putrane Prabu Mandrapati kekasih Raden Narasoma. Dadi tekamu iki wis kasep, Raden, ditepungake bae. Aku Raden Narasoma putra Rama Prabu Mandrapati Mandaraka. Kowe ora susah gelo, atimu senajan sayembara pinilih sing meneng kuwi aku. Ning tekamu ki wis kasep. Kena ngopo? Kok dadak kowe munggah menyang kedaton? Lho mengke riyen Den, ya ampun nyalahke Ndara Pandhu. Wong nyatane nek pancen wis rampung mbok dikeki tenger, dikeki tulisan. Purno ngono. Apa? Kei tulisan sing gedhe purno. Kowe ngerti ora? Apa? Apa tegese? Wis rampung, purna. Oh disalini to. Salini. Purna paripurna. Nek purna rusuh. Bahasaku tekku ngomongan seru, bolane kleru. Pandhu. Mula dina iki ora susah gelo rasane atimu. Mboten wonten ceceking manah kula menawi kula cuwa ya sampun malah kula nderek mangayu bagya. Dumateng paduka Raden anggenipun ungguling ayuda. Nanging dina iki tak wiwiti meneh. Ora sayembara pinilih nanging sayembara perang. Raden, sowan kula menika mboten pados perkawis peperangan nanging raketing kekadangan. Ora susah lelungwitan tembungmu. Wong pasemon polatanmu kuwi wis katon yen kowe iki wong gelo. Apa dasare kowe jirih? Apa kowe wedi karo aku? Ketokno jiwa kasatriyanmu. Yen kowe sembodo ngasorake aku. Yen kowe sembodo ngasorake aku, Pandhu. Ora mung Kunti sing bakal dadi kukupamu. Tak imbuhi adiku. Aku duwe adi wanita ya ayu rupane jenenge Madrim. Yen pancen iso ngasorake aku. Gus, mang tandangi Gus. Pun, mang tandangi, mengke tok ding. Apa kuwi? Pun mengke adine niku kula pake. Alah. Lah uripmu dhewe ora cetha lho. Oh alah. Anakmu ting kriyik. Seragam muda kabeh lho kok. Anjene kok mikir werna-werna. Gus, panjenengan niku ditantang melik-melikan. Nggih mboten ketang pripun mawon. Nggih temandang sai-saisane. Pun. Menawi keparingipun Raden mekaten, monggo kula dherekaken. Ayo, blabar kawat janget senencang. Kanjeng Rama, nyuwun tambahi berkah pangestu. Dinten menika paripaksa badhe kula ladosipun Pandhu. Nek karepku ki ora mengkono Narasoma. Sampun kersanipun Kanjeng Rama. Supados para prayoga Mandura menika inggih ngertos kasekten kula. Menawi boten ngaten, rak boten priksa. Narasoma ki duweni kadigdayan apa ora? Ya wis, nganti kawicaksanan nggih. Ayo, ketokon budimu Pandhu. Sumangga Raden kula ladosi sak kersa paduka. Bagus.
mati kowe. Kacarita kalindih Raden Narasoma risaksana jroning mangke sigra Mantadita Birawa peparinganira ingkang rama sawargi Begawan Bagaspati Ngargobelah sigra ngedalaken wujuding para yaksa bajang mahewu-hewu cacahe. Wahaha! Weh! Iya! Weh! Wah! Ah! Eh! Wah! Wait! Wah! Ấn Bạch! Sụp dù à! À! Bạch! Wah! Bạch! Wah! Wah! Bạch! Yo! Ghê! Ghê! À! Wah! Ây da! Bạch! Yo! Yo! À! Ê! Ghê! Wow! Ê! Yo! Wow! Ê! Ê! À! Wow! Wow! Ê! Wow! Ê! Wow! Gus mangke riyen leren. Ampun Mang Bacut ki. Semar Purwangsa jibek rasane atiku. Buta iki kaya dudu sak baene. Nggih leres. Pancen buta niku. Buta nyeluman. Wah, jan. Pun mungsuh kali bangsa ngoten niku tetep nyelakani, Gus. Menang ora kondang nek kalah ya tiwas wirang. Jan keparat nan para kelintoh-kelintoh. Apa? Walah dipateni siji. Urip meneh, patene urip meneh. Tak tibani pis kutul. Apa? Gamanku aku ora nggawa pis kutul. Ini omongan kok angel ditampa pistolku. Lah ya pis kutul. Oh ya kleru ya. Lambemu. Pun den niku pripun kaya ngoten niku?
Iya mengko dhisik punakawan piye Kyai Semar. Ngaten nggih Gus. Buta kaya ngoten niku nek mang tandingi ngangge tosing balung uleting kulit malah dadi nek mriko nesu. Ibarate kono geni sampean mang dadi tirta. Tekse tirta kesabaran, tirta kawicaksanan, tirta katresnan. Mengkono Kyai. Nggih. Pun jroning batin sampeyan aja males. Mengke kula donganane king mriki. Mengkono. Nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi. Ngoten nika. Tego hayu luput ing lara. Luput bilai kabeh. Niku dongane ngedohke lelembut. Jem setan datan purun. Ngoten niku kabeh demit padha mundur. Paneluwan tanana wani miwah penggawe ala gunane wong luput. Geni ateman tirta maling ado tanana ngarah mring mami. Pun mang maju melih. Kula donganane king mriki. Kocap kacarita kita mangkono Raden Pandhu duk samono sigra ngeningaken ciptana nuwun marang purbaning kawasa samadhi maladining mantha aji pengasian sami sakala para raseksa bangsaning dupriksa Candha Birawa sami rumajar anggendrik jrih pengari bawane Raden Pandhu ingkang tetela nyiram tirta kawicaksanan tresna marang Sagung Dumadi. Oh. Weh. Wah. Weh. Wah, lah, yo, balik. Yo, balik. Oh.